Piye Mas, pacarmu piye? Sik penak ora? Ora. Ora. Aku yo ora wate penak iki dipedhot wae piye? Bedhot-bedhot bareng pacare. Matamu. Ora ngono kuwi. Iki wah dek ikan iki pawakane iki lho. Napa? Nyapa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane kathek apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentek dosen. Kandhane. Saiki gelem tak entekne wae kowe. Warai. Iki kecakane iki ngene iki. Warai to. Heeh. Dagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbare kulinane ora dadak lang nyekel tangan barang langsung aku. Mek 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 lewek ngono kok. Duh Kang Mas. Jenengan? Nggih. Tresna kali kula? Eneng banget ya. Ibarate kowe iki sesudya Kang ora bakal cepok saka mbanan. Saestu Kang Mas? Iya. Jenengan tresna kula? Heeh. Jenengan purun ngenteni kula gedhe? Nggih menawi kurang 5 tahun lagi. Heeh. Iya. Nggih. 5 tahun. Setengah. 5 tahun lagi. Ning kowe bojo nomor 2 piye? Waduh Kang Mas nggih mboten angsal no ngoten niku. Nomor 2. Piye ya? Nomor 2 gah. Gah ya. Gah. Heeh. Nomor 13 ne langgam bae. Aku ndak malah ngesir tenan karo niken kok bahaya. Iya. Malah nggih mboten napa. Oh iya no. Ora apa-apa. Kuwi lanang karo wedok. Ya, impiane sampean ndek tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha opo? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah. Impian. Piye to maksudnya? Maksudnya iki. Ana tangis. Ayo, ayo. Yo ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jemedul saking Arga Arsa madangi jagat. Bupi tata sing kamantian diwasaning Sang Hyang Arga yekti wis wancine goro-goro yen to kadulu sarwi hanyekar sinom rujak jeruk dol tinuku. Bedhok drendangan pang ngentang mbok netole tak kandani
sik apa kang mbok tandangi aku gawe rujak jaroh apa lombok uyah gula terasi jeruk bali dasa rewa tonambangan syukurilah wala haula wala quwata illa billah. Wah. Kang Gareng. Piye le, Truk? Bagong. Dalem, Mas. Wah. Alhamdulillah syukur kunjung ngrasane Gusti.
dene wis diparingi wujude kesehatan lahir lan batin saengga awake dhewe iso kumpul ana kene. Ya kuwi ana ing rangkaian acara wayang virtual. Wayang virtual. Heeh. Iki minangkani pamundhute sapa Mas? Heeh. Iki minangkani pamundhute ya kuwi sing kagungan hajat Ibu Cynthia Jasi. Ngono? Heeh, saka Hong Kong. Kula ngaturaken matur nuwun tanpa pepindhan kalian para inggih menika rombongan Asta Brata Group ngaturaken sembah sungkem pangabekti karena sampun pinercayan kula sakonco awake dhewe ketiban sampur kon mayang ana ing kene. Ana? Aah, ya ki mung gayeng-gayengan wae. Wong kuwi biyen ki nadar. Nadar ya, Tru. Aah. Dene nadane wis diluwari ya wis. Ana? Aah. Matur nuwun, matur nuwun. Aah. Luar biasa. Dasare iki ana ing taun sing baru. Ya, tentunya dengan semangat yang baru. 2021 Mas. Aah. 2021. Pindho ngapa le, Kang? Kanggo taun sing baru iki, taun sing anyar. Ana ing kene pindho ngapa? Kowe iki anak paling ragil dhewe, ya ta? Nek iso udu donga kanggo taun sing iki 2021 kowe ae donga apa? Coba. Ayo donga muga-muga tak oleh tanggapan ngono lho. Tanggapan apa? Tanggapan piye? Ayo kena to ya. Ha wong piye alame ya wis kaya ngene. Heeh. Jare 3M ya dilaksanakan, dilaksanakan wong kuwi anjuran pemerintah kok, Gong. Ya kuwi jaga jarak, pakai masker karo cuci tangan. Kuwi ki anjuran pemerintah, pon iki pandemi iki urung berakhir. Isih akeh kurban-kurban tambahan sing positif COVID-19. Mula awake dhewe bisane mengantisipasi ya kanggo sarana wayang virtualan kaya sing digelar bengi iki, ngono lho, Le. Ngono ya. Mula nek pengen nanggap sing kira regane rada miring nanggap sing ngene iki virtual. Heeh, mengko nek wis pandemi nebar larang neh kandhani kok. Heeh. Ojo ngono kok. Mungkin arya geguyonan. Ning sing genah awake dhewe ngaturke panuwun. Heeh. Uga meng kepareng ngrawuh sing ya kuwi taring sambutan Bapak Supianto kakang wis tak anggap kaya bapake awake dhewe sakonco. Ngono ya, Tru. Heeh. Luar biasa, luar biasa. Wayang virtual sing kagelar ana ing bengi iki. Heeh. Ya. Ayo guyon karo mlaku, guyon karo mlaku. Ah. Iki saka pamundhute sing gadah sing kagungan damel. Heeh. Ah. Piye, Tru? Iki adikku Niken Salintri ya kon kepareng kepareng ngregengake kahanan. Oh, ngono. Heeh, ah, ya. Monggo Dik Niken, ayo jumeneng, ayo diringi sing kepenak tutang tang tak dadang tang tang ya. Monggo ya, Dik ya. Alhamdulillah, wilujeng dalu Dek. Wilujeng dalu.
Jek-Jek. Yes, sugeng dalu Mas Akbar. Alhamdulillah, pinaringan sehat toh? Alhamdulillah, pangestune sehat. Budal saka Kediri tabuh pinten wau? Jam 8. Oh, jam 8. Yeah. Dalam perjalanan lancar? Alhamdulillah, mboten wonten macet. Amin, amin. Oh, walaupun tahun baru ki ora ana macet ya? Ndak ada. Tahun baru ki malah sepi mampring kok. Oh, ngono. Iya. Dadi ora terganggu dalam perjalanan ngono ora ya? Ndak, alhamdulillah. Ayo sapa-sapa dhisik marang netizen, netizen. Hai. Sampai-sampai anu no di anu lho, netizen yang anu di YouTube. Pemirsa, pemirsa yang memirsakan ana ing YouTube. Nah, iya toh. Yang mendelok di YouTube. Ya, ya. Yang memelototi. Piye toh? Nah, iki disapa dan diucapkan tahun baru ya. Sebelum saya menyapa, ini saya minta untuk mic-nya agak diunggahkan sedikit. Ya. Aja munggah-munggah kok ketatap lambe no. Nek munggah-munggah nemen. Gak apa-apa ben ketok banter. Oh iya. Oh anune toh volumene toh. Oh iya, volumenya. Cek-cek sudah. Yo. Siap. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Bu, adik-adik, mbah-mbah, kakek-kakek, nenek-nenek. Sugeng dalu dipun tepangaken. Masuk tepangane iki, Mas. Eh, yo ora usah ning menyapa-nyapa, mendoakan. Oh iya. Sekarang adalah tahun baru. Iya. Semoga semuanya sehat selalu. Amin. Menjaga diri. Amin. Terus pieneh ya panjang umur. Amin. Ya terhindar dari penyakit. Amin. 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 Terus pinaringan rezeki sing kathah melimpah. Amin. Ya, berkah barokah. Amin ya rabbal alamin. Ya intinya doa yang terbaik. Pokoknya impianku ndek 2021 iki pokoknya terhindar dari penyakit, semuanya sehat tentunya. Terus muga-muga doaku ya terkabul. Amin. Amin. Ngono lah Mas, pokoknya Mas. Dadi sehat awake, tapi sing luwih penting iki jadi ekonomine ya sehat. Oh iya, siap. Impiane sampean ndek tahun 2021 apa Mas? Impianku ki apa ya? Ayo, lha opo? Aku ki nek ngimpi ki mesti basah ya. Impian. Piye toh maksudnya? Maksudnya ki piye yo? Maksudnya ki impianku ki akeh ngono lho. Oh, akeh. Oh, yo target ki banyak. Ya berdoa saja semoga di tahun 2021 terkabul. Loh, amin. Amin. Tentunya doane sing apik ya, Mas. Yo yo no karir tentu semakin naik ya toh. Nggih, amin. Pendidikan karir yo semakin lancar. Ya, amin, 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 amin. Jangan ada godaan-godaan, ngono toh. Nggih. Ibarate wit kuwi saya dhuwur, angine saya banter. Nah ta. Dadi wong kudu sing tumemen, tumaknikah, istiqomah, husnul khatimah. Apa husnul khatimah? Nggih Mas Dalang, ya. Iki pripun? Loh, ini jarene elek kancane. Enak ta? Ayo. Nah, piye-piye? Iki ditabuhi tahlilan apa kene? Apa ditabuhi penake gaweke sak anu wae. Ora ketang ditumpakne prau wae, prau layar, prau layar. Oh, prau layar. Dangdut, dangdut ki, heeh. Ya. Mriki-mriki bahaya temen, Tru. Heeh. Wah, iki seniman senior saka Nganjuk. Wah, niki kula wonten gandengane ngoten to. Loh, ada. Wonge ganteng bagus. Oh, ganteng. Satria bagus tanpa cocok. Napa kados Aliando Syarif? Loh. 11-12? 11-12 niki. Oke, aja nganti 11-15. Loh, ya. 11-12. 11-12. Padha karo ganteng. Wah, niki semangat nang Aliando. Padha plek karo Aliando. Ora ketang sepatune, ya. Oh iya. Iki yoga-yoga sehat? Oh sehat. Semangat ya. Semangat. Semangat. Pokoke lek enak aku iki kudu semangat. Lah iya no. Semangat. Sing paling semangat iki sing ngempul kan. Sing ngempul sing di sing ngempul. Lho sing ngegong kae. Oh iya sing ngegong. Oke, ambak sudah.
Mbak sudah tua. Ora ketok. Iya, oh iya. Ayo banyak temen munggah ya temen. Munggah semua. Lah arep tak gene prawaya kok wis munggah. Aku wis munggah. Iya, mbak ya. Ya. Wilujeng dalu mbak ya temen. Wilujeng dalu, Dek. Iya, iya. Dek niken. Dalange apa iki no? Dalange bukan yang ini. Bukan yang ini. Iki lho dalange. Hah, iku sinden. Iki lho. Iki. Heeh. Dudu. Lha apa? Iku tukang kebun. Ngawur. Oh iya, sudah lu bayar temen. Iya. Aja dilone tukang kebun ta. Lha apa? Ojo nesu, ojo nesu. Manajere Asta Brata. Lah, kuwi lho. Syukur. Mengko nek ngelote kuwi ora dibayari kowe. Sepurane sing akeh lho, Mas. Mas, sepurane sing akeh. Ojo ngono, Mas. Hei, bisun sik. Heeh. Dalange ku moh aku. Bolak-balik diajar karo wong kuwi aku. Nyapa to nyapa? Moh. Nyapa, moh nyapa? Kok ngomongan kayak? Kok diajari piye? Sik to. Ora tau rukun karo dalang iki, Dik. Ora tau kok. Ora tau, mesti musuhan. Lele sik to, lele ora tau rukun ki nyapa kok omong-omongan. Sing ngomongan sapa? Lah iki mau. Lah kok ngomongan karo sampean ora ngomongan karo dalang. Lah tapi saya merasa tidak diomongkan kok. Lho, mau diomongkan? Piye ta iki maksudnya? Oh iya, Sugeng Dalu Mbak ya temen. Iya, Sugeng Dalu Dene Jan. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Sekarang umurnya berapa? Masih 61. Oh, masih 61. Kayak kelihatan umur 7 bulan. Mosok toh? Pelecehan. Lampane untune tugel sisih lho. Kayak umur papat malah. Kurang tune nyacangkeme ngono ya wis. Lah ya jan ketok bagus eram jan dina iki ketok bagus iki lho brengose jan iki tenan apa. Ya lo merasa mak kretek-kretek gitu. Mripate kuwi lho ya. Brengos karek telu mbok batek sitok kuwi lho. Mripate bayar temen iki lho wah jan. Wah. Nyapa kuwi lho? Miji timun. Nisa miji timun mripate. Wah, miji timun. Miji timune apa to? Untu ya. Untu. Oh. anu sing ngaturke panuwun kanggo sing kagungan damel. Oh iya. Sing dhewe gawe sapa, Dik? Sing menyelenggarakan. Yang membiayai. Iya, iya. Iya. Ibu Sintia Jasi. Bu Sintia to? Sintia Jasi atau Sintia Yosi? Sing daleme Malang kuwi. Iya. Yeah. Kenal to kowe? Alah, alah. Asline nu padha nekate karo aku. Ngapa nekat? Aku nekatku berkono nekat mlayu. Loh, piye to maksudmu? Loh. Aku meber dek mlayu. Mlayu nang ndi? Nggol. Piye to mlayu? Piye to? Angel. Angel kandhane wis angel. Mulai sore langel. Tenan angel. Angel. Aku wis delok kowe teko ning omahku wis sepet aku. Aku angel wis angel. Mulane aku ki moh sajane iki. Aku wedi yo. Tenan aku wedi nek mosok cara stasi tok. Iya. Tenan ora sawedi. Alah alah saking Pak Barok kuwi lho. Lah pokoke nyandak bapakku, Pak. Iki bapakmu to, Dik? Lah iya no. Sepurane sing akeh, Dik. Wah, aku ora dibayari. Oh, dibayari. Ya luar biasa. Iki dibayari. Dik niken. Nggih. Ana sampean wis mewujudkan apa ki mengatakan ya kuwi mimpi-mimpi di tahun 2021. Nah, Mbah Yatemin mungkin duwe mimpi-mimpi apa? Kok menawa duwe mimpi sok nek mati dikijing emas. Lha ora apa-apa. Gak enak. Gak enak. Ora enak. Ora enak. Ora omongane ra enak. Angel omongane. Angel. Duwe cita-citaku sing dhuwur. Duwe cita-cita itu yang dhuwur setinggi langit dan doa yang terbaik. Iya, sing terbaik. Lha moga lek mati ku dikubur ngono lek apik. Lha ya piye? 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 Awakmu ki bolo sapa to, Jen? Aku bolone buta, Ken. Punya bola aku to, Ken. Ken tak kuwi teko Kediri bareng kok. Gong, sapa sampean sapa? Sampean apa mbayari aku? Ora, ora aku dhewe ya orang dibayar. Nah, saiki apa wae lewati transfer. ATM. Aku ora duwe rekening kok. ATM mesti ora duwe. Ora duwe. Alat tusuk manual ora duwe kowe. Manual ya ora duwe. Ora duwe. Ya wis. Ya.
angel. Angel, angel itu kan danane angel. Sing angel kok. Ya, apa mimpimu apa di 2021? Duwe cita-cita iki sing dhuwur. Apa maneh iki taun anyar 2021. Nah, tokno kawruhmu, tokno mimpimu, tokno bahanmu. Piye apike ya Allah, apike. Aku ora ngomong. Bocah e, bocah ayu. Ya wis lene guyu ki mbok yo melek. Lah wong aku mbok tinggal guyu terus aku ngalih ora roh ngono lho. Apa ngimpimu apa? Ngimpiku tahun 2021. Iya. Moga-moga COVID-19 iki cepet amblas cepet ilang. Betul. Lah, sehingga kesenian iso ngrembaka maneh. Amin. Iso pentas live maneh. Amin. Ngono lho. Sampeyan ki pas awal-awal Covid ki yo wakeh anu yo. Jane job wis wakeh pas Covid ki wak terus jobmu pretel kabeh. Jere sapa? Sapa sing ngomong tak tapukane lambene? Lah napa kok? Aku ora tau duwe job. Iya. Iya. Ya aja ngedhokne rego ngono to. Iso bunuh diri gitu. Lah nek koyo sampean kok lalah. Sampean dek niken barang termasuk dalang murahan termasuk sinden murahan. Lho, kok iso ngono? Aku dagelan paling larang lho. Lho, kok iso? Sampean setahun lak tanggapan bolak-balik. Sakulan gak tanggapan bolak-balik. Terus. Aku setahun tanggapan ping telu, dagelan larang. Lho, mergo anu ngono ya, ora kuat bayari saking larange. Ora. Lan apa? Agustusan nyadranan. Heeh. Karo tanggoku duwe gawe. Wis wis jo paten kowe. Wis jo paten. Heeh. Liyane rekam tanggapan belas. Heeh, kena corona ilang pisan. Ora nek corona ora tanggapan kok. Lah iya maksudnya job telu lho. Ayo terus. Saiki Dik niken ben nembang. Nembang apa, Dik? Loh. Aku. Apa apa duel? Duet teneke duel. Ya Allah. Aja langgam sik. Langgam sik. Langgam sik. Dibawani. Dibawani. Tapi niku wau Tante Jesse minta request lagu Banyuwangian. Apa? Dibawani. Apa? Banyuwangi apa? Gelang Alit. Oh ya. Oh Gelang Alit. Dibawani. Ayo-ayo suara. Ugi katur para warga sing mirsani lumantar live streaming YouTube. Mugi-mugi saged menghibur penggalihipun. Di awal tahun menika. Monggo, Dik. Oh niki kula rumiyin. Lho lah, lah terus sapa kuwi lho? Lho tak kira duet. Jare mah duet. Jarene Gelang Alit. Ya wis ya. Ya ya, Tek. Kok keluarga ketek ya. Wes wes. Ayo ndang. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Pahane iki rada ndrewetek e. Si ra tau tanggapan. Alah-alah, tanggapan pisan ae. Aja ngono kan. Aja gugah macan turu lho kan. Ngene iki malah eling sing ora-ora aku. Lah aku gemes e mek sampean Pak. Ono Pak Pi barang kuwi lho. Ndih ora enak. Aku ya gemes ora Pak Yat iki dene kae. Aja-aja. Mate dalange. Nek gemes, nek gemes aku tak air keras ngono lho. Kurang ajar. Kok mesti ngalah pati lho. Sak pinten ting-tingane? Ayo. Suara
Muga niki salam kagem manu punika pepunden kula senior kula. Sinten Mas? Pak Sigit Arianto saking Rembang. Oh nggih, sugeng dalu. Menika nggih kepareng mirsani nggih. Sungkem kula katur kapan-kapan kula tak sowan. Nggih, monggo. Diselani dhisik. Kesibukan di masa coronae sampean apa ae? Aku? Heeh. Ya wis ngono kae, Mas. Sekolah daring. Walah, sekolahe libur iki jek. Oh, libur. Lah kegiatannya apa di masa pandemi? Ngisi konten YouTube. Walah, ya ngono kae. Terus karo Lah apa kok kabeh walah lho? Aku sedih nek. Lah apa? Kegiatan di masa pandemi napa? Ya wis memang ngantur tok, Mas. Rebahan santui karo dodolan kethuk nek ngarep omah. Oh iya, sing penting produktif. Bagus itu. Heeh. Bagus. Lah sampean napa? Aku ya kuliah iki nek arepe. Loh, aku lah aku gak nek kok sampean aku nek kok iki kok. Takone aku ya. Makone aku. Iki takone aku kok. Wes takon yo jawab lho. Takone aku ya kan ya. Sing takoni batange to ya. Ya ndak. Oh ya Pak Yan kesibukane apa? Lah ngono lho. Lah ngono. Engko nakone aku apa ora wi. Heeh, kesibukan corona. Corona. Masa corona. Saenek corona iki satu. Sajrone corona iki. Heeh. Alah alah. Eh terima kesibukane. Aja ngalahno aku. Heeh. Aku ki mendino ana kegiatan. Contone, contone nek awan nang ngene terminal. Heeh. Nek bengi ngene terminal. Isuk ngene terminal. Heeh. Oh. Lah nyapa terus ana terminal terus ki? Becak. Oh. Ya. Ya kok kira becak ditabrak bis lan. Pasti payune runu, pasti payune runu. Sakne lho, sakne. Lah ning terminal kok becak iki lho. Apa yo nalar to? Ning terminal becak. Maksude ki jabane terminalnya. Oh, maksude nek wong medun omahe nganjuk terus diterne. Diterne. Mas, omahku endi wamane? Eh, tindak pundi, Mas? Loh, sing nakone kowe to? Loh, gak mesti. Loh, lha jare sing becak kowe kok. Loh, sing nakone kok sing wedok iki lho. Lho ora. Yeah. Nek penumpange lanang, sing nakone swara wedok. Oh. Nek penumpange wedok, sing nakone swara lanang. Ngono to. Yo, golek pasaran kok, Dek. Iya, iya. Lek penumpange banci. Padha bancine. Aja mancing rune to, Ken. Ayo lanjut. Ya kenemenan ya iringane ramene kaya ngono sing kedhapuk kaya lungguh. Lah ya, kaya ngono ku nyapa lho. Kenemenan kok. No. Aku tak joget deh. Ah, tapi rung wayahe gending muni tapi kok ngadeg kan ya ora nalar to ya. Ora pantes tanggung. Ora pantes. Ayo. Awit.
kepaten. Ayo amput. Iki uga salamane Pak Eko Mugiono. Pak Eko Mugiono. Iki derek nyimak Mas Akbar nanti tak tanggap. Amin, Pak. Wah, sugem kula. Niki sing digadang-gadang niki dados ketua pepadi. Nah, niki hebat, piyayi. Nangge dagelan apa ora, Dik? Hah? Nangge dagelan apa ora? Lah kok butuhe mek Mas Akbar tok. Wong ya gone ora melu kok. Kuwi mek sama Mas. Lah Mas Akbar tok. Wah, ditanggap bal-balan. Ayo, bal-balan ora iso dhewe lho piye to. Ayo. Ayo lanjut. Ana. Kok ndi, Mbak? Bang. Kok nganjuk? Oh, tanah. Lah aku mau panas kok, kok kleru. Iya. Caping gunung. Kleru ya dikencengne, yo. Tanah. Monggo Pak Yat kepareng joget. Gelang alit. Gelang alit. Oh. Iya. Aloha, aloha. Thank you.
Loh, kok piye to kok gak luar biasa? Alasannya. Ambekane jenenge pedot. Aku yo. Niki pripun? Kita gemparkan penonton yang di YouTube. Gitu. Dikin kita anu ya, kita urung tahu pas masku ngasto mayang Mas Badari urung tahu ngetutke ya. Oh, alhamdulillah dereng nate. Dereng nate. Aku kangen suarane Mas Badar. Sopo? Mas Badari sing aja ngremuk aku dengenane aja diunggahno, Dik. Saya tau kabeh kok ngermuk aku ngermuk sampean, Mas Badar ngermuk sampean. Lah pas ning kene ae, pas ning kene. Lah kok ditawur karo adik karo masih. Lah ngono iku lho. Loh itu wujud bakti saya kepada sampean Pak Yat. Paling gemes paling gak ngrasa nawur pok ngono. Gemes-gemes piye wong kene mijetne kok e. Sing piye-piye pregan. Sing pok. Aduh. Gemes aku iku gemes sampean. Sing kene nduk. Aduh. Sing kene nduk. Wis. Iya tadi. Bocah iki ora kena di. Ayo aku kangen suarane Mas Badar. Dijalani berkah. Iya, heeh. Sepate Mas trotok tok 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 ngono wae lah. Trotok tok tak. Yo. Hey. Mang, requeste serampat, Mas. Ya. Anu Miki. Mas Badar arep joget lho kok ya wis mandir. Ya nggih. Lah. Monggo, Mas. Wilujeng dalu, Mas Badar. Sugeng dalu adikku kang tersayang. Lek kula sugeng dalu, Mas Badar. Sugeng dalu dek nikan yang cantik. Iya, aduh. Niku napa niku? Niku napane niku? Oh niki ngoning-ngon kula pun mboten usah digapek pun. Pun meneng mawon teng mriku sae. Iya. Aku nang bapakmu nang. Isin aku ngomongnya bagus kok. Bapak isin. Lah aku cantik lho, masuk bapakku kayak ngene. Iya iya. Ora elek jane bagus ning kelunturan eleke ngono lho dadi pripun Mas Badar? Wah, niki wau nenggani to. Heeh. Nggih, alhamdulillah. Kula salut kalih jenengan dalu niki. Walah ngopo. Wis dilurusne dhisik. Salute perkara apa? Nggih. Sik, aku pisan-pisan ngelem adiku to. Yo yo musuhan ning gone omah musuhan ning gone panggung musuhan. Nek aku tetep musuh. Musuhan tapi kompak. Kula niki Mas Badar kompak. Tetep kompak. Contone mamene. Heem. Piye Mas, pacarmu piye? Sik penak ora? Ora. Ora ajak. Aku yo ora wate penak. Piye dipedhot wae piye? Pedhot-pedhot bareng pacare. Matamu. Ora ngono kuwi. Kula salut Dik Akbar wayangan iki. Ade kurang ajar. Piye? Wayangan tak ngaten nggih. Ah nggih. Piye monggo-monggo teng mriki mawon nggih. Aja-aja. Piyayi luhur kok sampah. Ora matok pepunden. Nggih. Jamong Mas. Kula salut kalih jenengan. Pripun? Sanggite luar biasa. Luar biasa. Tak lungguh mapan. Lungguh maneh. Dadi sanggite luar biasa. Kula iki luar biasa. Kula penggemar Dasamuka. Kula ndelok sanggit jenengan dalu iki wah elok. Apik. Deloki Dasamukamu ngendi? Deloki aku pengen delok Dasamuka. Walah. Walah le Dasamuka kok grenjing. Dalang kondang juara nasional kok Dasamuka grenjing. Yo, ki nggonen. Lah, ki. Nggone Mas Badar ya. Nggih. Ki Prodo Mas. Engko matine kudu nganggo iki. Iya. Kowe mergo wayangmu apik tenan begini. Iki nyile lho iki. Iya, nyile.
soalnya. Ki mati nih kudu nganggo ki. Kok mati nih kudu nganggo. Kamu kok ki sakitnya begini ki orang mati ki. Wong no. Just bayarin ya piro. Malah kon luku. Karo adik kok. Aturun. Sing rukun. Hitung hitungan duit ora pantes. Ora pantes. Ora pantes. Saru. Kula ngucapne selamat kagem Ibu Cynthia Jesse. Ingkang jenenge kok malah malih ta. Ya sapa to? Sing Jesse, sing Yosi. Ya, pokoknya Ibu Cynthia Jesse ya. Oh iya. Niko telah menyelenggarakan wayang virtual. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kang Ngoko kalipun kula ngucapaken selamat tahun baru. Tahun baru. 2021. 2021. Ah, we mau 2021 apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Pancen basa Jawa kuwi angel. Angel, Mas. Angel. Ya. Beto sithik. Sik, dilurusne dhisik. Ah, piye? Basa Jawa kuwi angel. Basa Jawa kuwi angel. Heeh. Luru, luru karo luruk, luruk kuwi beda. Luru niku napa, Mas? Luru goleki. Goleke nek luruk. Luruk marani. Marani. Ya toh. Jeru kali jeruk nggih benten. Jeru karo jeruk ya beda. Nek jeru napa, Mas? Jeru kuwi jero, dalam. Nek jeruk. Jeruk kuwi buah. Buah. Oke. Lah, bajur ngono nek meneh. Napa meneh? Turu. Kuwi karo turun kuwi ya beda. Beda, beda. Kamen atiku. Oh, kamen. Aja mbok, aja gelan iki ngono kuwi. Aja mbok turu. Kamen atiku. Turu karo turun beda lho, Pak Yat. Nek turu ki niat turu nek turu ki leyeh-leyeh kebablasan. Leyeh-leyeh kebablasan. Aja mbok terusne, Dik. Heeh, ya. Ora ngono jane. Lah piye? Mbok gak aku ro jenenge tapi gak wani ngarani. Ya, napa? Pripun kula diutus sampun. Lho, mboten sik tutuk rese to, Mas. Tutuk noe. Urung tutuk to, Mbak. Mejang adik kan urung tutuk iku mau. Kuwi kulinane wis, ngono kuwi wis. Angger wis guyonan dari wis. Wis. Aja dibali rene. Ya, ya. Ngono lho arep ngono. Teorine iki ngono kuwi. Teorine ngono. Kula nggih salut kali Pak Yat niki satu-satunya seniman ludruk sing masih eksis, Pak Yat, Pak Tribono, Pak Gendut itu salah satu seniman nganjuk ludruk. Gumun kula niku setunggal. Nyapo-nyapo ramene kok malah pas pandemi lho ya. Lho la iya. Dina sih mesti ngekene pas pandemi. Virtual lho drok kuwi pepindo. Iki niat ngekek rezeki po ngece alus. Lah kuwi. Kok ngecek. Kok payune kok malah pas pandemi. Aku tak muleh. Terus setan. Aku tak muleh. Pancen iki dagelan pageblug. Oke. Dadi ya payune pas pandemi ngene. Oh, tapi iso garai Padang pasti. Petune ne Bathara Kalata, Mas. Iya. Jenengan insyaallah pandemi ini tanggapi terus bar pandemi insyaallah mboten belas lancar. Belas gak tanggapan. Belas mboten tanggapan. Mas teh mboten virtual tapi live. Ah, tapi live. Ngono kuwi. Ngejak aku apa ora? Yo yo no. Mboten ketang dados. Yo ngejak. Nggih, ora ketang Mas. Dadi sajen nggih. Ora ketang ngendang. Nggih. Mas bentar nggih. Pripun? Mun sik mah sajene kok cekak. Kok tak panah kok. Dalan kok tak panah. Ayo Mas Bater niki kula nyuwun berkah. Nggih. Bowo-bowo ngaten. Bowo napa? Lho, napa? Swara kula elek ya. Kuwi iki to nek Mas Heru. Lho, ning niki mboten kados Mas Badar. Niki. Niki oh kan mumpung YouTube nggih sing napa terus e wau sing mirsani nggih. Lumayan gayeng ya ta. Nggih. Sing mirsani lho gayeng dudu wayangane. Nah, monggo. Apa nggih? Napa? Terus mengke dibablasne napa? Lho, enten pamundutan mboten saiki. Mboten wonten pamundutan jenengan. Nek bablas ten ngene Medion nggih saged, Mas. Nggih, Mojokerto nggih saged. Mojokerto nggih saged. Ya ora to, wong Medion ngulon Mojokerto ngetan piye to iki? Ki aku no angel bingung aku ya apa sih kon niku ta ya napa Mas Badar monggo apa pelok 6 mawon nggih oh ngoten pelok 6 iki dibablas ne nyidam sari oh ngoten nggih kersane ketingal oh ya monggo oh. Kok aku mbok tuntun karo wong tuwek terus kok sing ngadep ya lho jane suwunane duwete karo dalange jane yo eh rata terus lah wong iki wah dek iki
pawakane iki lho. Napa? Napa? Ngatasé sik bocah kok pawakane kaya ngene. Suarane katik apik pisan. Kowe kuliah ngentek-ngentekke dosen. Kandhane. Saiki gelem tak entekne aku iki. Uyuh, watukmu lho. Aku cek lara aku. Corona. Ora ya. Ora. Aja meten-metene, mboten kula wingi rapid test pun negatif kok. Nggih. Iya. Monggo. Apa yo mriki? Memanismu hang lelit aduh yayi satemah kinowo ngimpi pripun Kang Mas? Iya nih Mas. Iki segawonmu ning kono kuwi ndang pakanono dhisik. Oh iya, Mas. Oh segawon. Malah apik kuwi ne dadi wasasune. Ha iya. Sisa ndak apikno lho, Mas. Ngene Dik, niki nek pripun? Sing nyekel kuwi tangan ngene iki sing nyekel kuwi wong lanang. Nah, dadi ngene. Tak warai. Kowe tak warai. Iki carane iki ngene iki. Diwarai to. Heeh. Dagong lho ben oleh lho, diwarai kuwi lho. Aku mbari kulinane ora dadak nyekel tangan barang langsung aku mek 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 lewek ngono kok. Nadyan rame lir asamun tan jagat mring manira. Ya. Iman iman wanci ratri mung ngalamun bebasane tias asmoro lumeber ing jala nidhi. Duh Kang Mas, jenengan? Nggih. Tresno kali kula? Enen banget ya, ibarate kowe iki sesudya kang ora bakal ceplok saka mbanan. Saestu Kang Mas? Iya. Jenengan tresno kula? Jenengan purun ngenteni kula gedhe? Nggih menawi kurang 5 tahun lagi. Iya. Nggih. 5 tahun. Ketengamoh. 5 tahun lagi. Ning kowe bojo nomor 2 piye? Waduh Kang Mas, nggih mboten angsal nang ngoten niku. Nomor 2. Piye ya? Nomor 2 gah. Gah ya. Gah. Heeh. Nomor 13 ne langgam bae. Aku ndak malah ngesir tenan karo niken kowe bahaya. Iya. Malah nggih mboten apa. Oh iya no. Ora apa-apa. Kuwi lanang karo wedok. Sok wis bocah kok ayune kaya ngene. Kang Mas nggih. Ganteng kados ngeten lho ya. Kene payat temen tak gandrung apa piye? Nyapa? Kowe karo kowe, kowe karo kowe. Moh aku kok ditutuk ndas kuwi. 13 napa niki? Monggo. Monggo Dek niki napa? Mumpung pelek 6 niki mau. Idam Sari, penak. Oh, Idam Sari ya. Langsung mawon Dek niki. Mas Liram. Matur nuwun Mas Badar. Nggih, matur nuwun. Aku kumbang hidam sari joget Thomas Mas liram margi wong manis aku kang bakal liwati yeah. Yeah.
Ugi lagu menika kula kintunaken dumateng bapa kula Bapak Eko Mugiono. Ingkang langsung memantau wonten YouTube mugi karena ing penggalih lan saged dados jampining saya. Kowe iso apa ora awake ngene iki mau? Ora iso. Wis ndak nutup. Ora iso. Iso ayo dipraktekne karo iki Mbak Deni. Ayo. Karo sapa? Iki lho Mbak Deni. Remuk aku. Simpangannya remuk apa mana mangku? Mangga. Nggih, copi tak gandrung dik niken aku. Iya. Nggih. Aja nemen-nemen lho, Mas. Le nyapo lho. Ngapura. Namanya kerja tuh harus profesional. Ya, profesional. Dik nomi sing los. Sing los. Ngono wis tuwa, nggo di panggung sing los. Sing tuwa. Sing los. Sing los. Nek los boso ora sanggup klambi barang, ngopo kok nganggo klambi barang? Los dol. Maksudnya iki bebas ning panggung. Ngono lho iso ngklambi barang. Ayo. Istirahat dulu. Matur nuwun. Selamat dan sukses. Amin. Amin. Matur nuwun, Mas. Matur nuwun, Pak Yatmin. Nggih, suarane kaya dalang iki, Mang. Lah, ngecek, ngecek. Ngecek. Ora, ora. Kuwi Mas Kulo. Ora. Kaya lho, Mas, kaya. Karepe dhewe. Iki karep. Aja ngono lho. Aku ora apa-apa. Iki apa Yatmin? Iki apa Yatmin? Iki Yatmin iki. Wis, wis gak kuwi critane. Oh, sik kuwi. Ya, matur nuwun, Pak Yatmin. Nggih, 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 Mas, nggih. Ah, luar biasa. Jan kayeng terakhir. Ya, lagi gandeng virtual ta, Mas? Pak. Yeah. Aku nyeluk emas iki kok ora patut ngono ya. Sekali-kali lo, Mas, nyeluk emas ben nom lah. Malah seneng ya? Iya, malah seneng. Malah seneng enggak? Nyeluk emas lo, Dek. Ya, Mas. Mas ya. Ki ana pamundutan lumantar WhatsApp Podang Kuning terbanyak, Mas. Pak ora patut ta. Pak, Podang Kuning, Pak Yat. Podang Kuning. Ya. Dadah. Iki sapa sing ngaturke penake? Dik Sinta wae, Dik Sinta. Apa kabeh? Ya, heeh. Ya. Jumeneng ya. Heeh, jumeneng. Nggih, mangga.
monggo jumeneng sih ya sita ki aja ambruk punggunge teluke nek mung ngenyek ora ora ngenyek ayo jumeneng monggo ayo kadek dek biasa ya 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 ngece kok sampean iki kok ora ngece mas aku apa enake kok ya ora kok kowe iki ngono kuwi sing marem kuwi ngono kuwi tegese atine ayem wong lemu kuwi atine ayem oh iya no iso digajul padang kuning ayo digarap sing gayeng sing nyuwampleng dik ya ya manut wis pengrawit nah mongso borong ah monggo yuk ayo esa awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggole iseng tak sayang mubang mubang miterang gon kunggole ora kerasa esok awan nganti yen nanti
tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali. Nggih, terima kasih, matur suwun, Dik. Heeh. Nggih. Muga-muga di tahun 2021 iki akan tambah kebaikan-kebaikan, kelancaran dalam segala aspek, dalam segala faktor ya, Cak. Amin. Muga-muga virus pandemi corona cepet ilang segera berakhir, apa meneh ki vaksin wis datang di Indonesia. Muga-muga kuwi sing didengdeng karo masyarakat. Betul. Muga-muga enggal kembali normal. Amin. Amin ya rabbal alamin.